Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang ya guys. Ki mau Pak Su telepon sama DC guys. Pak Su ki posisine wis ning sawah. Terus kon ngeteri timbo. Bak iku lho guys, bak nggo nimbo. Terus karo kon ngeteri banyu. Lah DC kuwi HP-ne kan tak cas, tak mode pesawat guys. Jadi ditelepon ping 4 kali DC panggah gak ngerti, soalnya kan orang demek HP. Terus telepon ning HP sijine iki, DC baru sadar. Oh iya, mangdang tak delok ning HP sijine ya enak apa lah tak bal balik iki terus gak kena lho guys. DC ku ya deg-degan ngono. Enak apa tipake ngebel ping 4 tapi tak bal balik ku ya gak diangkat. Jadi DC iki piye ya guys, was-was ngono kae lho. Niki terus tak gawakno iki timbo karo banyu. Arep meluncur ning sawah kayak karo Dek Iza. Ikut apa enggak, Dek? Ikut. Oh, ya wis. Yuk guys, terjun ya. Dek Dinda tak jak iki keselen guys lagi teko sekolah. Dadi ini sek bubuk sedelok engko jam 3:30 balik nang sekolah neh. Pokoknya Masya Allah gak duwe leren Dek Dinda iki. Iki pokoknya sekaro Dek Iza. Alhamdulillah DC wis tekan sawah guys Dek Iza. Dek Iza. Mama tunggu Mama tunggu. Wis tekan sawah, Dek Iza tak sabrangno kok. Kene iki guys jaring. Gak iso nyebrang kan. Ya motore DC tak tekok ning kono. Loh, ini guys, alhamdulillah ya Allah. Wis perempang-perempeng mbok ndang dikirimi udan. Jagungnya ben lemu ya guys. Jane jagung iki juga maido lho, apike kok ngene. Kayak Pak Su ngocori, guys. Mau kon ngeteri banyu. Kayak gaspol, Pak De. Gaspol bae. Kok aduh men, Mak. Pak De ndi, Mak? Turun dalan, guys. Pak De. Pak De. Ngene, tronggae rupane iki koyo bidu angkrem, guys. Dikuncir ora gelem, rambutnya mbiah-mbiah koyo merak, kok kadak merak. Dikocori nah iki mungkin sing sulaman guri iki lho, dikocori ben gedene ben bareng ben padha. Dek, gak usah melok rono, Dek. Oh, gak usah melok rono, ning dhuwur ning galengan ae gatel kabeh. Ndang rene sik ah, Pak Dek, kuwi ditemoni sik, goleki kowe ae kok. Ning galengane, Ndek. Sah, gak usah melok rono. Ya Allah, kandhananem kok angel men. Kandhanane angel. Kowe carane, Dek. Walah nek manuk gedhi. Iki lho nduk njeduk kene banyune anu bake nduk. Kilo sumure ning kene. Walah terpale iki mbok elokno wae elek iki ya, Mas. Gak diseneni ya. Walah nunut ning sawah Lek Joko, guys. Etane nggone Lek Joko iki berarti ngene dhewe. Aduh, jagunge mbok idak-idak, sayang. Ora yo mati tenan ngene iki engko. Sik piye kuwi ndeyek kuwi. Mbok idaki pokoke iki. Walah, sah banget tenok. Elon. Wes. Iya kuwi banyune nggo nyiram. Kok kaya ikan? Kaya ikan jere. Kok kaya ikan. Mbok abuk sithik-sithik neh. Mbok mulai kok kulon kono. Ya, mulai kok kulon ke, Bang. Loh, wae dhewe iki sing ndi?
Walah, tak kira sing etan ndek iki. Walah sing kulon ki awake dhewe. Rupane ngono kuwi ndek tekane. Nyelon tak ngombe sik. Lha iki apa? Lah yo apa kuwi? Ah, lho Pak De sapi. Oh sapi. Lemah kuwi sapi. Nah, ngono. Pak De ben ngombe. Lho. Wong walah yo pikiranku jan kena apa? Lho telepon yo ping 4 lah dibel balik kok ora berderet mbok engkat. HP ning jok. Lho kemang apa omong nek pene sawah. Ngono ku lho ndak ya. Sa. Duduk duduk nek glunduk sakit. Duduk tak. Bak kae lu tinggo nyiduk Pak De. Sing Dinda ki lah yo ayah ki ngono kuwi senengane ki. Wong budal iki lho Din, bak urung bedhok mangi wis budal ya kono. Ora omong nek ape ning sawah apa piye ki ora. Tek kliwat Mas, ora mbok nganu. Geges tikus iki. Sing ndi? Idul. Plenge nganu Mas, kaya ubarne. Duduk ae nek tiba glunduk. Sulamane barang. Kok neraka rego 10.000 ning kono. Apik-apik ya. Sulamane. Melok. Melok. Tua jajan kayak kok. Ayo. Tuh, apa delima lah. Delima sing 10.000. Iya. Iki Arep anu es kuwi lho. es apa? Muka aku kok ngombe esok aku gorokanku seri. Iki sesane satok. Aja dipoteli ngono to, Dik. Iki sik sogoke Dinda iki warna ngono ya. Warna kene lho, banyu karo HP iki. Tak iyup ning kene ya. Ini lho. Tidak nambah rokok Pak De. Awas, sing dingeti iki dalane nggih. Sing dingeti dalane. Pathuk niki enak nduk tak tumbahno jajan gak kesel. Allah, rambuté. Ndi? Oh, apa Mas? Mah. Turut omahe Mbah Pasri ku ya. Iya, ketara apik sik iki esuk. Alah sume nek wis selapan ter yo buntu kabeh. Nggih perempang-perempang mbok ndang dikirimi yo, guys. Dek, metu ngene lho, Dek, mengisor, Dek. Rene lho. Rene. Medun. Nah, medun. Lah ngono. Lah. Lah kae gak dibuntut jaring Mas. Kono, sak lore omah kono. Lho, rene, Nduk. Iki lho, Nduk, galeng ki rono, Nduk. Rono lho. Kowe iki tak kon tengok-tengok ning kono mbek karo Pak De kok yo moh, kowe tak tumbahno jajan. Maksudnya kowe ning ambek Pak De ning kene ae, engko mamak tumbas jajan. Enggak mau, wong ora iso milih dhewe, nek enggak mau ae. Ayo, iya terus lurus terus. Ning warung. Rak metu tritese Mbah Pasri kuwi, Mas. Lho sing kene yo kok ngene, guys. Jane gak maido pokoke wis tenan kok, gak nyacat pokoke ngentuk udan ngono jan. Jos tenan iki pokoke. Pokoke nang walah. Dek, kleru Dek sa, kleru. Sini. Ayo sini. Teko omah kono kok malah para ama pening sapae wong kae. Sing sulaman barang wis sakmene-mene gedene iki padahal sing pinggir galeng iki nguri lho guys iki sing entuk sulam karo Mbah Dok karo Pak Su kae nututi batore. Muga-muga mbok dadi ya Allah tikuse do ngaleh ngono lho. Aja enek omong tikus selamat sampai panen. Waduh. Ayo, terus jebot sikile. Ayo, gak bareng nangis. Sakit. Gak apa-apa lah sithik ya, Nduk. Makane kowe nek diaturi mamak ki gugu. Tak kon tengok-tengok toh karo Pak De. Gak gelem. Wis tak gendong yuk. Dik mangkan tak kon nggo serandal. Wis mondong susu ngono ya ayem. Nek dikon nggo sandal gak apa-apa, Mak.
Gak usah, Mak. Ngono kuwi, Dik. Mau tak gendong guri, guys. Teko kene tak dono. Wegel. Ayo dalane dingeti, ngen gak keblowok koyo ndek mau neh. Awas. Susune dicemplungku nek tekan nggon. Iya. Ayo. Ayo nang cepet ayo nang giyup ae ngisor kae. Paran sek ya. Giyup, Dek. Awas dingeti sing bolong ki aja didaki, Dek. Lah ngono milih dalan. Sek, Mama tak medun kok tak tampani. Mama tak medun kan tangan ndek rono, ayo ndek rono. Giyup kene lho, Nduk. Giyup kene lho, Sa. Bismillah. Kene ayub, Sa. Wes ganti dono Pak De. Nih tak tampani kene. Oh, iya. Ayub kene. Duduk kono ndek rono kono ayub. Lah. Ngono to. Duduk. Duduk nek tak complongno. Piye, Cek? Halah. Tak complongno nih. Ayo wis kena. Duduk ngene yuk, duduk. Duduk ngene lho, Nduk, duduk prok. Dingeti ya bokonge. Lah, kene lho, Sang. Nduk rene penak. Lah. Ngono. Piye? Ada sedikit tindakan. Di sedikit ning itu lumah ya. Engko jam setengah papat kan mulai aku motornya tinggal dindai sekolahan. Wis susuke tekek dompet kan. Jarang ae. Gorek apa ora, Mas? Mlaku kene kene kok olah jagunge jane gak nyacat ya, Mas, koyo mendung tenan pokoke. Tapi kok sayang iki ora nek udan. Waduh, HP kok panasan, Mas. Lah iya mong gak mbok colotno rene, Mas. Kadung ning ngisor aku. Apa lumayan melok. Alah empuh nek wong apik ngono iso gegete Mas kon nggo serandel e. Oh, gak usah, Mak. Iya, Pak Nduk. Etane Pak De kono lho, Nduk. Kono lho etane Pak De. Kene lho sae. Kae lho kono nding Pak De. Kene lho sae. Oh, malah pe dolanan banyu kok. Kene lho. Mari sake ngene kok, Mas, gak padepe gak ngene. Lho, Pak Suges ngisi apa ki? Kowe ning kono lho, Nduk. Awas lho, Nduk. Awas lho. Kira penak apa? Dik wong kok. Awas Dek wis duduk kono ae. Awas, ngeti Sang, ngisor arek bakone lho nggih. Aja mbok idaki. Wes ah ning kono ae. Mboten diparingi napa kayu ngoten kok nggo ketaran. Diparingi njir ngeten iki sing pun sing pundi sing dereng sing pundi. Siji mange aku makan. Aku sing yo. Lah telepon kon ngeteri apa timbo kon ngeteri banyu. Ora krungu aku ditelepon. Nenek tak done. Bocah ki jan ayo. Wong kuwi ape melok kuwi Pak De. Lah ngono iki yo. Wis cekeli coronge cekeli. Nggih, nggih. Nggih. Amit. Niki ngocor apa nyiram jenengan? Oh. Dereng disiram. Ning mbane ya. Kalongku. Lho jam 1 lah mikirku yo mosok jam 1 ning sawah. Ditelepon yo ora krungu wong tak cas HP-ne. Dek Isa pinter kok nyekeli coronge Pak De Isa. Mergae.
Apa? Emang mbok kayak injir prank kayak Mas. Wes kebak. Gue mana Bu Isa ya ora gelem obo-obo kok. Wis kebak deh kayak ngono. Jaluk banyu ngene larang perangan. Lah nggih. Pak aku saya engko dibarengno. Mau tukokno nah Mas. Kok iki kok gak rene yo. Bayare banyu piye carane? Alah nderang mungkin nek pas ping 3 napa ping 4 ngoten ya. Lah nggih. Banyu 10 menit bek kok. Ora sah mbok bayar saiki. Ora jam-jaman kok, Mbak. Panen ya ora apa-apa kok enggak. Lah ya. Meden. Alah ora sah meden-meden wis dieling-elingi mamak ning kene. Engko panasan ki engko. Nah kecuali banyu kabeh ngono kuwi ya. Nek sing trimo ngene iki Lah ngene iki 10 menit ae ora enak ndresbek ae, Mbak. Wong gone sampean kelo cilik malah gedhe nggonku. Lah ono pira, Mbak? 100 pira ya ndek iki? Sing gedhi iki ya, Mbak? Heeh, iseng kilo. 116 ya. 116.000. Heeh. Murah ya, Mas aku nek atus. Lah mikirku yo alah cilik kaya nggone Pak De niku wis Mas aku tutuk sakmene gedene. Racun kurang, Mbak. Lah nggih. Nanti rono. Tukune sing gedhe misan. Kok iki asline kanggo iwak anake wedok. Oh, alah. Yo. Isa iki kandhane mbah piye kandhane jan bocah mbah. Aktif tapi keaktifen. Ora mergae. Wis nduk gatel nduk nganu kena sikilku lho, kena apa godhong jagung. Kental gatel kabeh. Awas deh apuke mbok. Tek mbok jur ning kono misan apa? Ngono. Awas Dek. Trak Pak De yo alah teles kabeh, Mas. Kaosem teles kabeh. Iki nek kecemplung telos. Dek, kakimu nek kecemplung telo lho nggih, ngerti ya? Kandhanane. Jane sepatonan kok ya iki yo. Dek wis ning kono ae, Dek gak usah melok nterak-nterak Pak De wis ning kene karo Mama. Tak tinggal mantuk lho engko. Yo ngalor ngidul. Loh, gak yo malah sing kokono Mas ki Mang. Kok kidul ngalor rene ya? Isa. Kok gatel kabeh lho. Dikandani ngeyel. Sing kidul lek ketoke alum Mas. Kuwi kidulem. Iki aku icer urung ditanjani lho Mbak nggih. Saiki wis gedhi cuwepet Mas aku ki. Umur pirang dino? Lah aku jagung ki yo nek ngabuk kae nggih sepiro. Ndelok rene tang wis sak dengkul. Iki disiram urung diabak ora modo ta ya. Lah nggih. Ora ndelok 2 dino 3 dino ngene pangkling. Wes Dek ayo pulang Dek, montore digo kakak Dek. Dek sithik-sithik toh Mas. Walah iki bar mbok apuk ibu apuk nah Bapak. Iya. Akeh pirang dino. Lah sampean windone dingenekno gak apa-apa Mas. Malah gak sah nganu. Diutoh-utohno ngono ki malah nggo iman. Ya Allah, sas aku iki tok sayang mek Pak De kok kaya ngono sampean. Ki kok ora kuwi balik ping 10 apa ora kemeng dengkulem ki engko.
iso kintil. Bokong ae ngono wis seper apa ora ngono kae. Lah kuwi engko ketua tap jligene Pak De kapok kae engko. Ya Allah, ya Allah. Mbok goleki tekan ndi? Lah lho ning tawah, lah ning kono ki sedan tenan. Pak De iki ditutno, rono ning kono masam gelem. Tambah apa ki jagung diyak-yak. Hotel kabeh. Lah terus rom piye? Siti. Piye storine? Saiki anu mbane sawah. Wis apa mbek Pak De, lha kok roki aku nang story ngono. Lah iki jenenge HP ganti dhewe pas aku. Kene Walah. Ya asik ya ning kono ya. Utek cok goyang sekuding Pak dunding ya malah tangane dimut drijine. Malah nyantur ora mandes blas kok. Nek kene wong joget ae tapi nek dijak ngono, nek ngono kuwi joget. Nang nek dijak ngono kuwi moh piye? Piye ngono kuwi? Piye cek nek sekuding piye, Dik? Pak Dungding, piye cek? Nang gage ya. mangan, guys. Mangan. Tangane yo sing bagus. Kok mangan. Boleh teko ngene Mbak Siun lho, ngene Bu RT. Lah gak tekok Dinda. Aduh sik tak kira yo Pak De kok. Aku wis dipesen ibu kok jam 4 nang mantuk yo, montore tak gowo. Montor tidak. Iya. Malah kowe montor dhewe Pak. Diomongi Pak De telepon mangki kon ngirimi banyu karonan kon ngetri timbo kulungku ciduk banyu. Wis digowo iso ngetuwak lek dhisik turut dalan nang muni ngene. Pak De. Pak De celuk-celuk turut dalan iki. Walah. Cek piye kok? Turut dalan iki bunga Pak De. Pak Su agek pulang guys jam 5:30. Mergawe Mas Jongoyo nek kesel. Mergawe kok ke jam 1 sampai ape magrib agek balik ngono lho. Keselen lho kalau wis sadan magrib. Keselen. Isa lah polae. Gayane iki ape goncek nguri lho, Mas. Mang dileh ngarep Mas am gelem. Aku aja lagi kok mamak gak situ pulang lho. Tak ning kene ae aku. Sam gayane iki ape goncek nguri iki lho. Apa neh? Yo. Cok jan bayani tenan kok. Bayani pokoke si kunil iki. Kondangan apa ya? Iki lho ora ro nek dinane iki sapar apa piye sasine. Wis sasi sapar, ndek sore iki kok aja kok terone suro gek enek terus wis sapar lah ngono ya. Mosok batere kondangan ora kondangan. Kene Pak De, Nduk. Kalau bareng Pak De ngentingi nggo mimik Pak De. Pak De. Alah ben ae ya Allah. Dadak tok. Guys, dhisik mau ramban, kembang, kates, sak godhonge sesuk di oseng-oseng. Wong kok ngono kuwi. Iki ora arah Pak De iki ambune bau apa piye rong mandi? Nyel. Wong kok rambut mrek koyo Mbok De. Sok. Wes ngono ae ya guys kontene. Sesuk dilanjut lagi. Matur suwun. Terima kasih. Semoga family anu semuanya diparingi sehat selalu, panjang umurnya, diparingi rezekine lancar, berkah barokah. Ayo guys, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Oke guys.